Terus kudu ketok melarat. Terus ini semuanya jadi aturan. Itu berat Islam. Napa? Berat. Sehingga mulai dulu itu masyhur itu kalau nanti cerita tentang mriki. Abdullah bin Mas'ud kok ana wong duha bendino, wah disuweping. Kowe kok nyaingi salat duhur. Maksudnya wong duha kok lakoni bendino berarti posisinya koyok salat disuweping. Abu Bakar oleh para meneh pas ada hari puasa itu, puasa Arafah, atau pokoknya puasa pas puasa gak wajib. Bojone iku mempersiapkan buka sahur. Iku kila iku sampai kudur-kudur iku bangsane cara saiki golongane apa iku. Alat-alat masak iku ditutuki Mbak Abu Bakar. Karena kamu menyaingi fardu. Napa? Menyaingi fardu. Jadi dulu lama itu masih orisinil karena agama ini sudah berat. Jadi kalau ada إيجاب ما لم يجب, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib, ini bebannya malah berat. Nah, tentu selalu ada ulama yang ijtihad. Ijtihad itu misalnya takut wong ra eling Pangeran terus diharuskan wiridan. Mulane aja geman kowe muni wajib di bahasa Indonesia wae. Dadi kok nak ketemu Sayyid Abdullah bin Husain sing aran Sulam Taufik, lho kok wajibno wiridan? Mboten wiridan iki, Bib, harus. Sing aran ku wali kutub, sing aran Sulam Taufik wali kutub jenis Sayyid Abdullah bin Husain bin Dhari. Kula niku mboten pernah enggak baca kitab itu sampai sekarang, yang baca saya sendiri Sulam Taufik. Meskipun kula ya ora seneng nek ana santri apa ya sing terlalu ra wiridan, kula ya ora seneng. Nek ana santri wiridan terus kula ya susah. Biasanya santri sing mau mikir senengane terus wiridan. Kan mikir agama kan susah. Coba rukune salat itu 17. Kila 13, ayo kena apal. Ayo Mustafa lah, ayo ora apal. Ayo, rukune salat itu piro? 17. Ana sing darani 13. Kenapa ayo jawab spontan ya. Khilaf ulama itu 17 ambek 13. Ana sing darani 18 ambek 14 ayo. Kenapa? Ayo Mas. Apa? Lah ya apa dua jadi satu mbahmu. Oh, kakean nggih grup. Saiki sesat Mustafa iku. Kamen nggih grup ya mulane. Ayo hen 17 ambek 13. Mergo ana sing darani bijak litumakninati fi arkaan fi mahaliha al arba'i ruknan tabi'an, sing sitok darani ruknan mustaqillan. Ngono kok ya bocah. Lha bocah seneng wiridan kan mau mikir, ngapal 17 ya jajal 17 apa lo cepet. Lah aku wis wong alim sibuk aja apa lah yo. Nomor 1 apa? Niat. Terus. Ayo jawab. Takbir apa qiyam sih? Oh. Apa kan iki? Takbir apa qiyam sih? Guys, dihitung bareng. Qiyam takbir, takbir qiyam. 3 terus apa nih? Ayo baca cepat. Fatihah terus. Rukuk terus. Tumanina, anu terus. Tidal. Tumanina terus. Sujud. Wah, berarti ora tau ngaji, ora ono sujud. Sujud mesti dihitung tumanina. Yo, apa juluse sing dihitung? Sujud tumanina terus. Julus bin sajudatan bahasa Arab ora iso. Terus 10. Terus. Gak terus hitung. Langsung sujud sadar dihitung langsung minus 10 terus lagi 10 loh. Julus tasahud akhir. Tasahud akhir, solawat ning tasahud akhir. Apa? Salam wis piro? Misalnya ngono kan gak seneng bocah, ada wiridan kan. Jadi sing seneng wiridan niku perlu dicurigai, siji eling pangeran, nomor loro pancen moh hukume pangeran sing mikir ku ora seneng. Terus kelemane wiridan ku wong dikei hak menghayal karepe. Kaya kepen di bojo ayu ngono solusine kan ya wiridan. Kepengen sugih ngono ya solusine. Lah yang dia ndak tahu efek negatifnya adalah dekne ra tau eling Allah dengan makna yang digedhaki Allah. Coba santri iku kon ngaji kon ben roh hukume Allah halal haram. Tapi mamen wiridan, iso gak eling roh halal haram nah dekne men wiridan. Gak iso. Aku wis roh kelakuane wong-wong ora urusan suudzon wis. Kelakuane sing ngono. Angel lunas, macam-macam lah. Jadi lagi saya tak warai hukumnya Pangeran mau ngapalo rukune salat 17. 17 itu nomor pertama tiga, iku urutane piye kira roh? Iku niat, qiyam, takbir, apa? Gak niat sedurunge ngadeg sah terakhir. Ora sah, karena sing darani niat iku harus bareng. Lungguh sik lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi niat? Ngadeg sik. Lah berarti niat mbek ngadeg kudu dhisik ndi? Ora tau mikir, nek kok dadi ahli swarga ku piye. Mane masyhur ning masjid ku ana wong sekelompok wiridan donga ning Pangeran. Sing sekelompok diskusi halal, Nabi posisi berdiri sulus. Nak zaud antarane rubu ambek nisfun. Nak zaujah sumun ambek rubu. Wis ras. Opo wae, Mbah. Wis pusing. Padahal hukumnya Pangeran, apa? Ya jelas hukumnya Pangeran. Saiki belajar hukumnya Pangeran mbek wiridan dhuwur ndi? Oh, dhuwur belajar hukumnya Pangeran sembrono. Allah ngistilahno wiridan niku mau kowe elingo Pangeran. Tapi nek ngistilahno hukum yusikumullah, iki wasiate Pangeran. Wasiat itu barang serius apa gak serius? Serius. Lan kula di santri khusyuk wis curiga wis gak prospek cara kula wis. Mbah Mun nek ana santri khusyuk sering wiridan kok ngarep diseneni malah. Cung kowe nang seneng jamaah wae ora tau sinau. Dadi malah diamuk. Ana santri sering jamaah kok ngarep. Jangan-jangan seneng kayak pelampiasan apa? Tapi masalah kuwi wis ora kadung ora seneng sinau, terus ora seneng wiridan. Tambah elek meneh lah kan. Lah ya elek meneh ya ora seneng ilmu. Wes lawala wis lawala iku akhirat yo ora entuk, ilmu yo ora entuk. Tapi bahayanya seneng wiridan di situ. Kadang-kadang mau menghindari hukumnya Allah. Gak siap deh nih diterang hukumnya Allah. Ya mau. Jajal santri warai ngene, "Cung nek bar salat maca iki luwih siap." Jajal ngomong ngene, "Cung nek bar salat apal lo sing rukun kundi sing sunat di." Apa meneh nanti ngene, sing sunat ayat iku pira, sing abad pira? Ah tabar aro. Ayo sunat abad pira? Ayo Mus, nek iso tak kei dhuwit saiki. Sunat itu ana pira? Ana abad, ana hayat. Nah abad sing tujuh baru bisujudis sahwi. Nah hayat ora terus tak kon ngitung. Ayo hitung sih, hayat pira? Tak kei dhuwit saiki. Wakeh ora trimo 100 200.000. Oh serang saya ngaji sing biasa nggo jalalan ngalor ngidul. Gak siap. Wah sing hafid lah, gak siap. Karena apa ya? Ilmu itu wis ruwet. Mulane kula nu yakin para Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Kanjeng Nabi ku isih sugeng, iku ambek wong wiridan, ambek wong ngaji iku Nabi gabung sing ngaji. Kok ngaji ku mesti bener ya, mergo nerakno hukume Allah. Tapi nak dongo, nah sekarang motivasi ada doa itu keinginan kamu apa keinginan agama ini? Kowe kepengen duwe bojo ayu lho, keinginan Islam atau keinginan kamu? Jawab ya, gak usah munafik. Keinginan kamu, kowe kepengen urip di dhuwit, keinginan kamu apa keinginan Islam? Tapi wong sing mulang halal haram, bahwa anjing darani haram, babi darani haram itu keinginan Islam apa keinginan kamu? Keinginan Islam. Mulane tetep dhuwur ulama tak jamin. Mergo ulama sing ninggalno nafsu. Awas ke nawani ulama. Lu ya orang yang belajar itu ngomong keinginan Islam. Coba aku nerangno nak niat iku fardu ain untung apa ya. Cung nak salat ku niat, niat ku fardu, ngadeg ku fardu bagi sing mampu. Fatihah ku fardu. Keinginan Islam apa keinginan saya? Kan Islam. Tapi nak kowe eling Pangeran. Eling dengan makna kelakuanmu iku mau. Eling Pangeran kok nyaur utangmu, kok nuruti karepmu. Ayo jawab. Lho gak usah wedi menyang kelakuanmu wis ngono, wis biasa wae. Mulane tobat ya lewat ngaji iki tobat. Maksudnya yo wiridan tapi wau sak kadare bariku belajar halal haram. Kandhane angel wong-wong. Wong alim tuh orang sing paling ngomong tentang keinginan Islam. Lha untunge apa jajal kaya kula niku jujur nerangno niat iku fardu. Nek ora niat salate gak sah. Maca Fatihah fardu. Nek ora maca Fatihah salate gak sah. Itu keinginan Islam. Tapi nek aku donga ya Allah, kula kepengin murid sing sopan, sing nurut, itu keinginan saya. So, akhirnya serukin aku duwi lu. Tapi ya lucu deh, sopan ya lucu. Mulane kalau Biasa ra sopan ada nopo? Sopan. Dosa kan nggih sopan malah. Oh, dadi niku tason nok gawe-gawe wis bakate ora sopan, wis terusno wae, biasa wae. Ya, saya ulang lagi ya, wong kudu mikir. Eling Allah iku apik, tapi maknane eling Allah, maknane ning gone ahlul ulama iku eling Allah, eling sak ketentuan ketentuannya. Misalnya kayak di bojo cerewet. Terus donga, "Ya Allah, mugi-mugi bojo kula niku dados wanita ingkang salihah." Terus eling ketentuane Allah. Sing ditakdir di bojo salihat iku ana aturane. Misalnya terus eling at-thayyibatu lit-thayyibina wa thayyibuna. Pokoke walhasil eling lah, terus al khabithatul khabithina al khabithuna al khabithat wa thayyibatu lit-thayyibina thayyibuna lit-thayyibat. Iya, Allah gawe aturan bojo salihah iku pantese sing lanang yo saleh. Akhirnya mikir, mboten sida riyen, Gusti. Ini sementara niat ini saya batalkan. Saya tak soleh dulu, baru nanti setelah saya soleh, jenengan yang harus ngikuti aturan. Jenengan berjanji yang toyib harus dapat toyibah. Akhirnya kan nggak banyak nuntut. Kowe kepengen anakmu alim, alim, soleh, apal Quran. Terus kowe kudune nuntut. Lah, aku iku ngapal ya ora tau zaman pondok beling, kok kepengen anak soleh. Iki wis sumbut ta ora? Akhirnya mikir, "Gusti, saya dulu tak soleh dulu, tak apalkan Quran dulu, baru dongo anak." Tapi ini kan enggak. Kowe goblok, trauma mbek goblok, anak mbok plekotho dadi wong pinter. Lah, ini sebetulnya dendam apa kuapok melarat terus anak mbok peksa dadi sugih? Wong sing ngapok kowe kok anak dadi korban. Itu keinginan apa keangkuhan? Jadi wong kudu mikir, tapi nak hukum itu tidak seperti itu semua. Lan kula nak mbek wong alim hormat. Ya donga sak kadare, jenenge wong njaluk pengirane sak kadare. Nomor 1 ku eling hukume Allah. Ya mau. Ketika ada diskusi ilmu nerangno faraid misalnya, di pojok masjid nerangno faraid. Nak ana mayit mati, iku ummun bagiane subhanahu. Nak kowe mojok donga, jajal takoki, "Kenapa kok donga ngantos nangis?" "Utang kula kuwat." Kita udah siap kabeh. Mergo aku wis ngerti kelakuanmu mesti seneng. Nah, aku wis ora ngono. Ya, tapi tetep donga, tapi ya sak kadare. Sak kadare sing nganggo donga sapu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lan kula niku fanatik ambek ilmu, kula fanatik. Sing nganti kula ketemu Pangeran fanatik. Mergo ilmu itu menjangkau semuanya. Dan ilmu itu juga sing bihi yu'badullah, dengan ilmu Allah disembah, dengan ilmu Allah ditaati. Tanpa ilmu itu enggak bisa semua sudah. Coba kowe misalnya donga, "Ya Allah, kula kepengin dadi wong sugih, sing barokah, sing manfaat." Pertanyaannya, ukuran barokah itu apa? Nak sugih gelem zakat, lho roh bab zakat. Wong bab zakat ae. Ora, kula kepengin di bojo ayu sing nurut. Lu nurut kowe dalam keadaan goblok. Berarti nurut nang kesesatan. Bocah kok ora mikir. Keliru meneh. Ayo, ben roh raimu nak bau bener. Oh, bakate bakat maksiat pancen. Tapi nak kowe nganggo ilmu, aku iku pantas untuk bojo salihah ta ora? Ngaca. Aturane Allah nak at-thayyibatu lit-thayyibin utawa nak salihah lis salihin. Akhirnya kan mengkaca diri sendiri. Wis ra sida donga. Mengke riyen, Gusti, salihah mengke riyen, tak soleh riyen, ngono-ngono. Thayyibat mungkin riyen, tak thayyib riyen. Akhirnya belajar. Wong senengane mendonga, ad-du'a mukhul ibadah. Donga iku sumsume. Ya itu hadis aja ikut tok, tolabul ilmi faridotun. Fardune ra dilakoni kok amen. Bocah ora karo-karuan. Jadi, tapi kayak mesti ra siap kan? Lho, soal kowe ngaji ini semangat dan golek ilmu nakalan, mau mikir karek ngrungokno. Engko nak ra paham rekamane diunekno nek. Iki pecundang golek ilmu ngene iku, golek ilmu pecundang, golek ilmu tenan ya aku. Nak ra paham nganti nangis. Lho, kula maca kitab ra paham nganti nangis. Nak utek ora cukup, perangkat ora cukup, kula nganti salat hajat ya Pangeran supaya paham. Kowe kan gak golek ilmu sing ringan, carane yo ngrungokno. Maknani dhewe ra iso, maca dhewe golek sing ahli. Wes teko ning majelis. Gak iso ya dibaleni meneh. Nak gak paham wis wa alam. Apa iku? Ya lucu-lucunan zaman akhir cukup lah iku, cukup. Tapi jenenge gak golek ilmu kang ngono iku. Apa ya? Ya mau pecinta atau apa ya? Pokoknya ya darani pecundang kok elek temen istilah. Pokoke ngono. Ya tadi eling-eling ya. Jadi Kanjeng Nabi nate rawuh teng masjid, posisi beliau masih berdiri, ada sekelompok sahabat yang berdoa, ada sekelompok yang diskusi halal. Itu ada di Muqaddimah Ihya ada, di Muqaddimah Kitab Majmu' ada, di beberapa kitab hadis ada. Terus Nabi berdiri sempat ngendikan mereka itu berdoa kalau Allah berkehendak ya mengabulkan, kalau Allah tidak ya tidak mengabulkan. Tapi kalau ini diskusi ilmu dan itu pasti benar karena yang untung Islam coba. Ketika seseorang ngomong zina itu haram, zina itu merusak turunan, zina itu merusak tatanan sosial. Narkoba juga merusak tatanan sosial. Ada sekian generasi yang diantikan sama zina dan narkoba. Sementara dongo ngomong kepentingannya dewe terus. Yo ora kelas wong donga mbek wong mulang iku cara derajat ya ora kelas. Ngandel aku tuh bocah kandhanane kok angel. Wong mulang tuh orang yang berhasil mentaqbihkan apa yang ditaqbihkan Allah, menjelek-jelekkan sesuatu yang dijelek-jelekkan. Misalnya Allah nyifati zina, إنه كان فاحشة. Itu buruk sekali. وساء سبيلا dan merusak dalan keman. Merusak tatanan jur. Terus si wong alim mau mulang, zina bahaya jur. Wong lali anak keluarga katut babon, wong nasabe gak jelas gara-gara katut babon. Narkoba yang ngono bahaya, wong dadi mabuk, kecelakaan, pembunuhan rata-rata sebabnya narkoba. Ini dia kampanye sesuatu yang dikampanyekan Allah. Sementara kayak mojok gayamu khusyuk. Gusti, kula melarat bosen, Gusti. Jare malaikat, wis roh. Mane paringi sugih, Gusti. Coba itu egois ndak? Coba jawab saja. Itu egois ndak? Egois. Nah, kalau ini dia dongane ngene, "Gusti, saya ingin ini Islam itu kuat." Donga ngono ora nganti suwe, syaratnya kuat ngaji dulu. Paham apa syaratnya kuat? Ngaji, akhirnya gabung sing ngaji. Paham ya? Mulane kula suwun, ndonga iku ya sak kadare. Sak kadare iku maknane porsinya di bawah طلب العلم. Aja kok terus ra ndonga, kowe sombong. Sekere ra ngalim, ra tau wiridan, tambah sombong meneh. Apa meneh tambah wis ra tau wiridan ngaramno wiridan, malah lucu meneh. Wis ra tau wiridan ngaramno. Cuma ana untunge. Kenapa ndak wiridan? Kan menurut saya haram. Jadi rontok enteng ya wis. Tapi ya lucu wae. Wong eling Pangeran ora oleh umat apa-apa. Wong eling Pangeran kok gak oleh, wah aneh meneh malah. Mazhab ora sekedar salah, tapi aneh. Wong eling Pangeran kok gak. Nah, aku kan gak nertibno wong eling Pangeran. Carane eling kudu di tertibno. Gak, cara gampang ini, kowe eling Pak Jokowi, atau eling Pak SBY, atau eling Pak Harto. Terus mau eling ngene tok iku lucu gak? Misale, aku eling mbek Pak Jokowi apa? Wong Solo. Iku Pak Jokowi ora bangga. Tapi nak mbok eling karena gawe tol, karena gawe bendungan, sing dielingi lah kan bangga. Mergo sing dielingi prestasine. Misalnya Mustafa tak elingi, kowe eling Mustafa eling. Wonge wong nak ngaji kok ngarep wis tuwa, nak ngaji turunan. Mangkel gak kowe? Mangkel. Kowe eling Rohene, eling wonge gendut, nak ngaji mbok paham ora, pokoke guyu banter. Kan mangkel. Tapi nak dieling-eling dari sing apik, kowe eling Rohen. Wah, iku من السابقين الأولين. Wah. Kan keren apa? Mustafa من السابقين الأولين. Padha terus kerennya apa? Misalnya Allah mbok eling-eling mau prestasi Allah iku nuruti kowe iku kepengin dibojo ayu, kepengin di omah apik. Allah kok bocah bakas. Cara bocah Jawa ini, cara bahasa gaule, bocah bakas barang-barang sing cemen apa? Makanya Allah itu kalau nyeritakan zatnya itu yang keren-keren. Aku sing gawe langit bumi, gawe srengenge. Misal masa Allah sing gawe bojone Ruhin. Itu kan yo keren, tapi kan terus gak gaul lah maksudnya. Paham tak maksudnya? Jadi eling Pangeran aku kudu ditertibno, maksudnya dengan sifat sing keren. Lah ya bayangane ngono, wong eling manusa wae, wong seneng sing nganggo sifat keren. Iku mulai disebut ولله الأسماء الحسنى. Nek eling Pangeran nganggo sifat-sifat sing agung. وله المثل الأعلى في السماوات. Allah itu punya sifat-sifat sing al-a'la, sing sangat luhur. Terus Allah mbok sifati mo. Kenapa ke sugih? Wah, aku tahu. Yo aku ndonga terus ben sugih. Mulane dituruti Pangeran di dunya akeh. Dunya aku barang sepele. Tapi nak kowe ngomong ini, Indonesia itu negaranya tertib. Barokahnya masyarakatnya menjauhi perzinaan, menjauhi narkoba. Dan itu karena didikan agama. Kan keren, Allah mbok sebut dalam konteks besar. Lah, orang alim tuh orang sing mentaqbih apa yang ditaqbihkan Allah. Iku Allah ketika sifati zina piye? إنه كان فاحشة, sangat buruk. وساء napa? سبيلا. Pembunuhan juga gitu. Siapa yang membunuh orang mukmin yang tanpa hak, maka diancam neraka gini-gini. Ya jelas ya, kula suwun ya, pokoknya wong kudu seneng ilmu. Sak dhuwure seneng wiridan. Ya tetap wiridan kowe, wis ngaji ora, wiridan ora, terus dadi apa? Jadi thoriqoh lah sak ngisore ngaji. Tetep maksudnya ya thoriqoh iku nganggo napa? Ngaji. Ora kok terus kula kepengin jenengan seneng kula, mboten penting. Sampeyan seneng kula ora penting. Kula kepengin senengi Pangeran, ra sampeyan senengi. Senengi malah ribet. Seneng senenge men sowan malah ngel-ngel wong. Sowan kiai pas ngaji tak kandhani, sowan kiai nak ben barokah iku pas siji ya kiainya sudah milik publik, suasananya ngaji. Lah, sowan paling terus suasananya, "Keng jam pinten rawuhe? Sehat napa mboten?" Gak sehat gak kelar rene, aneh-aneh ngono. Mesti takokane iku barang-barang ra penting, napa? Nak kurang pegawai malah takok, "Teng mriku musim pundi? Musim nopo nih? Musim tembakau." Malah kadang takok, "Niki nembe musim nopo?" Musim hujan. Ini kiai ini apa dudusan apa cerita? Mesti ra penting, pokoke tema-tema ra penting. Aneh-aneh. Lah, kiai ujak bakas ngono iku. Serepet. Wah, nak seneng kiai ya napa? Ngaji, liyane iku gak penting. Kecuali ya kadang-kadang. Kadang-kadang ya 10 tahun bisa nih kadang-kadang. Kok suwi temen, Gus, ben suwi lah. Maksudnya sering ngaji, liyane iku sak sepate ya apa? Dia sahabat Nabi ya. Kenangannya gue ngaji. Ya sering ketemu Nabi, tapi suasana sebenarnya agak sowan, itu yang salah paham orang. Sering ketemu Nabi, sebenarnya suasananya ada sowan, ketemunya di masjid itu ya Nabi ngaji, Nabi kalau ngaji itu rileks. Ya gojlok-gojlokan, rileks terus. Kadang ya dijak bodoni barang sahabat-sahabat. Lho, kalau tak cerita, Nabi dijak bodoni sahabat kan nate. Tapi Nabi kan gak mungkin nglalosno bodoni. Tapi Nabi nek ana sahabat sing bodoni ya biyen ora Nabi kan ya rada salah, pantes wong ora Nabi. Jadi Nabi nate cerita Dajjal. Sok ben wong kelaparan kabeh ning akhir zaman. Kelaparan kabeh. Kabeh wong butuh mangan, kelaparan, kehausan dari Nabi. Wis bahayane akhir zaman. Ya ono sahabat sing astagfirullah, gawat itu. Pas iku Dajjal teko. Ini jare Kanjeng Nabi itu, dawuhe Nabi. Dajjal teko bawa roti sama minuman. Wis betapa menariknya dalam keadaan seperti itu. Nak kowe gelem minumane Dajjal, gelem rotine Dajjal, neraka. Karena apa yang dikatakan Dajjal neraka adalah swarga, dan dikatakan swarga adalah, jadi Dajjal itu gawa neraka mbek swarga. Sebab piye carane karo sak takok. Kok ngono takok. Lah, kowe Dajjal tapi kok takok. Kecuali ke putune takok. Lah, carane gawa piye? Lho, kowe putune tapi kok tertarik bakas apa? Dajjal. Ketoke kok kangen men takok. Wes akhirnya sahabat do nangis kan. Nabi ku ya rileks, tenang ae. Nak Dajjal teko, iki dawuhe Nabi, kula apal hadisnya. Nak Dajjal teko kok aku jek urip, aku jek sugeng. فأنا حجيجه. Aku sing lawan Dajjal. Kowe tenang ae. Iku jenenge pemimpin sejati. Tenang ae. Nak Dajjal teko, aku jek sugeng, tak aku sing lawan. Kowe kan gak level wis. Nah, aku wis gak ono, فالله خليفتي عنكم. Allah engko sing ngurusi Dajjal. Ono sahabat kok guri, ya rada bedu sahabat. "Ya Rasulullah. Mbok ngeten mawon." Maksudnya mbok ngeten mawon dinego. Kalau tak mangan rotine Dajjal, gue tak ombe, tapi aku tetep iman. Bar iku tak bodoni. Wong Dajjal mawon, maksudnya wong Dajjal mawon. Bodoni Dajjal kan mboten dosa. Tapi akhirnya guyu. Nabi udah dicerita kiamat wis dahsyat ngono. Gara-gara selingan mau. Jadi sudi Nabi. Mesti iku nak dalam keadaan zamane si sahabat ini wis mikir الضرورات تبيح المحظورات. Dadi mantek kaya apa kaidah usul fikih mantek. Ngeten, niku kelaparan banget, tapi kelaparan banget ngeten mawon. Kula nak dirayu Dajjal sing mangan kudu ngafir. Kan syaratnya mangan kan paketnya kudu kafir, ngafiri Allah, iman mbek. Kula tak muni iya, tapi kula bodoni. Wong Dajjal mawon. Guyu akhirnya Nabi. Jadi cara Jawa sonono ae. Jadi jangan kira Nabi itu terus wong sowan itu mboten. Maksudnya itu ya sering ketemu tapi tidak sowan karena Nabi memang miliknya umat. Jadi kalau ketemu ya di sufah itu, teras masjid. Kadang Nabi hanya ngendikan Abu Bakar sama Umar, terus sahabat do cerita macam-macam zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah itu. Nah, cerita lucu-lucu kan. Kowe yang dhisik sing ngefly nganti aku. Oh, ora aku, kowe sing marah-marahi. Wah, terus فيأخذون في أمر الجاهلية فيضحكون. Mereka cerita zaman jahiliyah, kemudian mereka tertawa. Tawa. Terus Nabi ويضحك مما يضحكون. Nabi akhirnya ikut tertawa. Ya rileks gitu. Jadi ora kok terus sowan ning daleme Nabi, ganggu suasana keluarga, istri, anak itu ndak, ketemunya di sufah itu, di teras itu. Jadi akhirnya Nabi ketika di dalam ya benar-benar terjaga privat di dalam. Makanya لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم. Jangan sowan Nabi kecuali dapat izin. Karena kalau sudah di dalam itu milik keluarga. Tapi kalau keluar, beliau milik publik. Mungkin disebut ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. Mereka sabar menunggu Nabi keluar, terus Nabi keluar di teras masjid, ya sudah, kalau sudah di teras masjid berarti milik publik. Terus mereka tanya-tanya, diskusi, terus Nabi ya guyon, santai. Termasuk ketika cerita Dajjal mau dinyang. Kalau keadaannya seperti itu ya Rasulullah, kenapa kita tidak makan saja dulu? Bar iku Dajjal tak bodoni, tak hapusi. Kan ngapusi Dajjal Nabi. Nah, akhirnya difekihkan, piye hukumi ngapusi Dajjal. Jadi ya riang, jadi di sini ya riang, yo rileks. Ya karena tadi ya Pak, ya karena tadi memang kesalehan-kesalehan sahabat itu ya rileks. Tapi saya ulang lagi, itu di sufah, bukan di dalam. Di mana? Di sufah. Di sufah itu teras, teras masjid. Itu Nabi kalau sudah di situ rileks sekali karena ya sampai macam-macam, sampai pertama di syariat none celono, ngerti ke celono, ya sarawil itu celono, ya gara-gara itu. Nabi ning masjid, terus wong kadang sahabat keturun, terus يفضي فرجه إلى السماء. Nabi itu kok cong cong katokan ya cong Nabi Ibrahim. Nak posisi turu aja ngene-ngene sing يفضي فرجه إلى السماء. Ya tentu kowe ora usah bayangno Nabi roh ya ora. Nabi ku ya ora pirsa detail, tapi ngerti arahe. Tentu Nabi tidak pirsa itu. Maksudnya tidak pirsa عورة الرجل gak pirsa, tapi tahu kelakuan ngono iku akan menjadikan يفضي فرجه إلى السماء. Terus Nabi ngetikan misalnya لا يضطجع أحدهم كذا، لا ينام أحدهم كذا. Akhirnya semenjak itu disyariatkan celana besar-besaran. Sampai Nabi ngendikan sarawil itu لباس أبيكم إبراهيم. Karena pertama penemu celana itu Nabi siapa? Ibrahim kalau dalam khazanah Islam. Makanya terus ada wong Arab itu ya jubahan, ya sarungan, bar iku ijek celana. Terus adanya kiai-kiai kuno juga pakai apa? Celana. Maksudnya yang saya buatan sempak ya memang celana. Jadi lebih apa ya? Lebih astar ya, lebih yang ditutupi lebih banyak. Jadi Nabi itu rileks. Lagi-lagi itu menguntungkan Islam. Bahas aurat menguntungkan Islam, bahas halalnya nikah menguntungkan Islam, bahas ngeritik zina menguntungkan Islam. Sementara orang berdoa orientasinya dirinya, tentu baik ya, tentu baik. Kalau baiknya sih baik, tapi gak kelasnya dibanding sing mengajarkan halal haram ya. Tentu baik, tapi ndak kelasnya. Seorang tidak kelasnya dibanding sing ngendikan apa? Halal haram. Nggak terbuk simpolo dhewe. Donga ora penting, cangkemmu sing ngomong ngono sapa, bocah kok. Bocah kok angel temen bener kowe. Angel nerangno wong bidol iku angel. Senengane nyimpul, ngaji ra paham kok. Amit-amit tenan saiki. Ya, tapi resiko dadi tokoh wong do nyimpal aku kadang bingung, aku sing duwe narasumber ra paham ngono kok terus do nyimpul paham. Ada yang bingung. Tapi وكان أمره قدرا مقدورا, Pangeran kersane ngono wis. Serepot-repot. Tapi ben ngono, sing rame-rame dunya. Lu ngaji ora paham tapi senengane apa? Nah, misalnya terus, jadi doa itu gak penting, yang penting ngaji. Kowe ngaji ora paham. Wis ora usah simpul, wis pokoke mau ngaji mau rungokno. Kowe mau ora paham style meneh. Wis wis ngono ae, bar iku ya wis, ora usah nyimpul, wis bar wis. Ribet kemarin. Ya oke, milah ya dadi eling-eling ya, karena kelebihannya orang menerangkan halal haram tadi, dia ngomong atau mengkampanyakan apa yang menjadi keinginan Islam. Keinginan Islam tentu apa? إنكار المنكر, mengingkari barang yang seharusnya diingkari dan melakukan satu kebaikan. Dan itu hanya bisa dijelaskan dengan ilmu. Misalnya barokahnya nikah. Orang jelas anaknya siapa, sehingga yang berkewajiban nafakoi siapa. Barokahnya nikah, ini istrinya siapa, yang wajib menafakoi siapa, jelas. Tapi kalau zina, Ini anaknya siapa gak jelas, istrinya siapa. Maka terjadi kekacauan sosial. Akhirnya Islam itu bangga mbek wong alim, perkara nih dia yang bisa menjelaskan hikmahnya Islam mengharamkan zina, mensyariatkan nikah. Lah nek wong donga kan gak terus mojok, "Gusti, kula nyuwun bojo ae." Terus kan bojo ayu kuwi piye? Kan sing untung kowe tok, umpama disembadani Pangeran sing untung kan untungnya Islam apa? Beda dengan penjelasan pentingnya nikah, haramnya sifah atau haramnya Terus kowe nerangno, oh barokahnya nikah. Zainab milik siapa jelas, Sri milik siapa jelas, anaknya anak siapa jelas, kewajiban nafkahnya kepada siapa? Coba kalau perzinaan, anaknya siapa enggak jelas, wong sing urun akeh. Iki anak sapa ya? Nak delok keriting anak iki, tapi didelok iki anak kan dadi bingung. Kok keriting tapi mripate kok mirip iki, tapi nak irunge kok mirip iki. Apa hasil kombinasi? Wah, bingung. Iku ahli DNA we bingung kan, pusing. Lah kok nek lahir sing tanggung jawab kelahirane iku sapa? Jadi zina iku ruwet. Lha iku sing nerangno ya sing ngaji, sing sitok men egois bakas dirinya yo ora kelas. Dong ya. Awas kena mbok simpul to. Cara Gus Bak donga ora penting, buahmu sing ngomong ngono wis sapa. Oh, senengane hoax. Bahkan ke grup yo apa. Serepot-repot. Angel nerangno kowe, Bang. Muga-muga disepuro Pangeran. Gak disepuro ora apa-apa, kelakuan ngono ora paling. Mun kula terusno ya. Pokoke ngaji nggih, pokoke nomor 1 napa? Ngaji. Piye-piye ngaji ku dadekno ilmu. Ilmu iku pertama sing disebut Allah ketika nurono surat Iqra. Allah nu pas nurono surat Iqra mboten bakas donga, mboten akan nomor dibakas ilmu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Baca itu menjadikan tahu. Dan ketika Allah mengenalkan sifatnya, sifat yang pertama dikenalkan diantaranya apa? Allamal insana ma lam ya'lam. Jadi Allah itu mensifati dirinya apa? Mengertikan manusia sesuatu yang manusia tidak ngerti. Jadi hubungan Allah dengan manusia pertama apa? Hubungan ilmu. Dari tidak tahu ditahukan. Jadi ora ono niku surat Iqra pertama ajaballah doa ibadi ora ono, iku nomor sekian. Sing pertama dikenal apa? Allamal insana malam ya alam. Allah adalah zat yang mengertikan manusia apa yang manusia tidak ngerti. Jadi agama ini hubungannya Allah dan hambanya pertama juga urusan ilmu. Ya pertama juga urusan apa? Ilmu. Mana ngaji, gua ya lah ngaji, nggo kitab, nggo pulpen, nggo rekaman. Wah itu sudah sesuai perangkat ilmu. Kudune kowe wis ngalim. Kurang apa nih? Kitab mbok gawa, pulpen mbok gawa rekaman, ngaji mbek wong alim. Kurang apa nih? Enggak ada masalah dalam syekhnya. Berarti masalah ada pada siapa coba? Loh, umumnya kiai itu kan kadang masalah dengan gurunya. Ini kan tidak ada masalah. Sopo sing ra roh Mbah Mun, aku murid Mbah Mun. Sopo sing ra roh Ki Nur Saleh, roh kabeh. Kan tidak ada masalah dengan syekhnya. Ini masalahnya dengan siapa? Nah, aku yang masalahnya pada saya Gus, berarti ke cata waduk tenan kabeh tenan. Soale sing salah aku. Tapi gak ketok ora ketok. Wis tapi perangkat golek ilmu kowe wis cukup, wis go kitab, go pulpen, go rekaman. Kurang apa nih, kok nganti ra paham kurang apa nih? Kitab yo karangane wong top tenan. Saya ndak pernah ngajar kitab wong abal-abal. Kitab sapa sing ora Ibnu Hajar Al-Asqalani iku gurune Syekh Zakaria Al-Ansori. Dadi murite dekne dadi Syekhul Islam. Dadi Syekhul Islam ning dunia fikih jenenge Syekh Zakaria. Iku gurune iku jenenge Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari, sing ngarang kitab sing tak waca iki. Kurang keren ya. Ngaji kitab sapa? Ibnu Hajar Al-Asqalani. Wong di wong pleret, wong diraro. Pleret beduan ya ora roh. Al-Asqalani ku ngono. Asqalani daerah Al-Ardil Muqaddasah, daerah Palestina. Tapi uripe teng Mesir. Nggih nate teng Mekah teng Madinah. Wis kurang apane, Cek? Jalalain dikarang Imam Suyuti, masuk mujaddid di akhir abad 9 Imam Jalaluddin. Kitab Jalalain itu digo disertasi doktor neng endi-endi. Di sing iso Jalalain niku mesti gelare doktor tafsir. Kowe mbetino nggawa ngalor ngidul. Golek gon kok nguarep. Kurang apa deh jajal? Ya mau wis go Jalalain, cek go pulpen, rekaman. Mestine pinter kowe mbok ulama dhisik. Ulama dhisik kan gak gawa rekaman. Berarti kalah sak kelas apa? Ulama dhisik nak ngaji gak gawa apa? Kudune pinter kowe. Kok iso pinter ulama dhisik sebab apa? Mergo wong dhisik gak tau gawe grup. Oh, nah. Oh, ngaji ra paham. Ngaji kok amen nggih masyaallah ya Allah samit amin. Men kenalan wis. Serap apa zaman akhir wis. Alasane silaturahim. Memperarat tali apa? Repot-repot. Ya, sing jelas iku kula kulinakno aja disimpulno. Mergo kesimpulan itu subjektif. Jadi misalnya gini ya, beda ya. Saya itu sangat mencintai, bukan sekedar mencintai, sangat mencintai guru-guru kita. Ya, saya ini rungokno tenan ya. Saya sangat mencintai guru-guru kita, ya utamanya guru-guru kita kayak mas saya Sarang, mas saya, ya semuanya semua mas saya termasuk Lirboyo, Ploso, Sidogiri, semuanya Kudus, Kajen, Krapyak, semuanya kita mencintai, menghormati. Juga sangat mencintai NU, saya juga mencintai Muhammadiyah, semuanya kita cintai. Cuma kadang-kadang kita mau tidak mau harus beda, beda satu bawaan pemikiran, kadang bawaan zaman. Nah karena beda itu kita ngeritik, tapi ngeritik kan sebetulnya di hal itu saja, apa? Di hal. Kemudian orang menyimpulkan ngiranya dalam semua hal. Sehingga ulama mulai dulu mana tidak terima bahak hadisnya Nabi we butuh penjelasan karena Nabi nak duko itu kadang ngendikan laisa minna, tidak termasuk golonganku orang yang pernah menipu. Lah itu kalau begitu betul kan tidak ada umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kowe gak sekedar pernah menipu, rizkimu kok bodoh nih. Orang terima sekedar pernah rizkimu kok bodoh nih. Wah, iku laisa minnane entek ngamek. Tapi zaman itu ulama sudah mentakwil laisa minna min fitil kal khoslah di sisi itu. Apa? Di sisi itu. Misalnya kita beda dengan Wahabi, saya sering kritik Wahabi, tapi dalam hal yang saya kritik saja, dalam hal yang lain kita setuju. Misalnya tradisi mereka menghormati sahabat kita setuju. Tradisi mereka merumat Masjid Haram kita setuju. Tradisi mereka menghafal Quran kita setuju. Tapi ada tradisi yang kita tidak setuju. Misalnya mereka sering nggak pati hormat sama ma'asirun nubuwah, tempat-tempat bersejarah. Jadi jangan kira kita, jadi kalau kita ngeritik ya di hal yang kita kritik saja. Itu pun karena kadang bawaan zaman, bawaan versi, bawaan tradisi. Terus kamu simpulkan. Misalnya kamu simpulkan, Gus Baha benci Wahabi ya enggak juga. Dalam hal yang kita tidak cocok, yang kita cocok ya cocok kayak tadi misalnya. Sayyid Muhammad tuh kalau ngarang kitab, meskipun beliau beda dengan Wahabi, kalau muji ya biasa. Dalam hal yang sama, apa? Dalam hal yang sama, karena mereka bermakna. Ya misalnya nyuwun sewu misalnya pengajian umum, saya juga suka dari segi syiar, dari segi apa? Syiar. Tapi ada hal-hal yang memaksakan, itu mesti saya kritik. Wong karuan kiai cilik ning desa kok pengen pengajian akbar. Akhirnya panitiane door to door 2 wulan sedurunge pengajian. Angger wong ditari. Tapi kalau sudah levelnya memang pondok besar, buatnya besar, keuangannya besar, itu kan memang nggak berat. Tapi kalau yang desa-desa yang pengajian gede, 2 wulan apa 3 wulan? Oleh door to door gitu. Wong nganti agar wong dijaluki napa? Sumbangan. Padahal kampung situ nggak butuh pengajian besar karena wong butuhe jek mabadi fikih. Lalu apa ngundang kiai level apa? Nasional. Tapi karena panitianya yang angkuh. Ya seperti ini harus dikritik, tapi bukan berarti kita membenci karena ya ada sisi baiknya. Misalnya nah nyimpulkan rezekinya gitu. Misalnya ada orang alim soleh ketemu wong ayu di jalan tanya. Saking pundi, Mbak, saking mriki. Sebetulnya ini murni hakul jar karena tetangganya dia takok. Berarti muamalahnya hakul. Terus wong alime ya terbatas. Oleh delok ora kok ngarep ngisor nganti dhuwur ya sak kadare. Terus bareng Ruhin roh, oh nak ngono jagongan mbek wong ayu ku oleh. Wong aku tahu ketemu wong alim ya jagongan mbek wong ayu. Nah itu jenenge kesimpulan. Kan terus sak karepe dhewe jenenge nyimpulno iku sak karepe. Jadi saya ulang lagi ya, ini sebagai napa kita niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong mukmin kabeh kudu salimus sodri, napa salimus terus selamat dadan. Kulo hormat sama semua orang se Indonesia yang memberi kontribusi pada agama ini, saya hormat. Cuma bawaan kita beda itu dalam hal itu apa? Dalam hal itu. Ya misalnya gini, nyuwun sewu, misalnya dengan tokoh-tokoh besar itu yang saya sebut itu saya hormati semua. Dengan tokoh yang kita mungkin coro dohir beda, kita hormat. Cuma mau tidak mau mang kita kadang ngeritik, tapi itu bukan bawaan kebencian, bawaan tadi kondisi, napa? Misalnya gini, nyuwun sewu ya. Misalnya, saya tetap menghormati semua siapa saja memberi kontribusi pada agama ini. Baik yang terkenal maupun tidak, yang tersembunyikan namanya maupun tidak. Saya sampai sekarang masih punya adat sowan kiai-kiai yang nggak terkenal, tapi memberi kontribusi pada agama ini. Saya hormat. Tapi yang tidak terkenal juga punya sisi negatif sebetulnya. Karena orang nggak bisa mengakses, karena enggak. Yang terkenal punya sisi positif, yaitu syiar. Tapi resikonya biasanya terkontinu, terrutinkan hanya ngomong-ngomong ketika ada acara besar. Tapi hariannya kurang bagus biasanya karena fokus apa? Ya fokus kebesaran tadi. Kalau yang kecil biasanya hariannya bagus, bikin madrasah, bikin diniyah, tapi nggak mudah diakses karena nggak terkenal. Ya itu bawaan manusia plus Sallallahu alaihi wasallam, didikan Kanjeng Nabi. Saya hormat sama tokoh saya, termasuk tokoh negara. Saya hormat siapa saja karena tetap menjaga kestabilan apa, menjaga apa? Meskipun dalam banyak hal kita beda, ya kadang beda itu kadang kita ngeritik. Itu bawaan ulama dulu. Ulama dulu Zakaria Al Ansori itu ya ora cocok mbek Imam Suyuti. Imam Suyuti ya ora cocok mbek Imam Sakhawi. Nak ketemu mbok takok bor. Ya ulama dulu biasa satu kurun itu saling nggak bertanya karena fokus ke dunia masing-masing. Misalnya tradisi kita kalau ngaji Quran itu ya yang ditanyakan sanadnya dulu. Tradisi mereka tajwidnya dulu misalnya, atau tradisi mereka itu makna dulu. Kita tidak tahu. Misalnya tradisi di India. Tradisi di India itu anak kecil itu kalau ngaji bersamaan dengan maknanya. Meskipun kecil. Di dalam sisi itu bagus India. Tapi Indonesia enggak. Indonesia lebih suka makhrajnya dulu. Yang tentang fikihnya ada paket lain, ada paket. Terus kalau tradisi keluarga saya, meskipun keluarga Quran, itu anak kecil ya enggak disuruh ngapalkan Quran. Bapak saya enggak pernah nyuruh saya ngapalkan Quran, tapi setelah bisa baca kitab, ya baru disuruh ngapalkan. Ada yang enggak, yang ngapalkan dulu biar apa? Otaknya masih jernih katanya. Ya macam-macam, semuanya baik. Dan kita saling ngeritik. Ngeritik karena tadi, nak cah cilik langsung ngapal, lo kadang najis gak roh sopan santun. Yang fatalnya lagi kadang akidah Ahli Sunnah wal Jamaah gak ngerti. Jadi ada lucu kan, akhirnya hafal Quran tapi akidahnya tidak Ahli Sunnah karena gak pernah dikenalkan Ahli Sunnah. Tapi sisi baiknya karena masih kecil gampang apa? Hafal. Kemudian orang tuanya niat benain akidah Ahli Sunnah. Ada yang sebaliknya, dibelajarkan Ahli Sunnah dulu baru ngapalkan. Mungkin sisi negatifnya mungkin deh. Nak isu teke tuwek-tuwek ngene iki kan kowe gelem wis ngapal Quran setor wae aku. Nak rawat ini diakhiri wal asri. Amma yatasaalun anin naba'il azim, wa apa nah. Innalil muttaqin. Lalu sering nampa setoran wong tuwek-tuwek iku lucu-lucu. Wong tuwek-tuwek sing ben mati husnul khotimah, kadang, "Gus, kula wis tuwek, Gus, tapi kepen setor Quran mbek jenengan." Tahu tak turuti. Rata-rata 2 juz wis nyerah. Dereng enten sing langkai 2 juz. Kadang yang nyerahi wis stroke, kadang yang mati, macam-macam lah. Apa ya uteke wong tuwek iku beda ya? Padahal maca. Tapi saking glamjare piye? Oh, dadine lafate ku aneh. Mau mana nak maca fam bajasat fanjasat. Oh. Bulan. Wassama'i dzatil hubuk diwaca khibuk, mbah. Aduh. Sebab lereni mbah cuma pusing kula, Mas. Jadi duwe khayal dhewe apa? Ya saya ulang lagi ya, kita tetap tiru keinginan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wong mukmin ku salimus sodri, napa? Salimus sodri. Sehingga niki tenan kula maklumatkan. Kula niku hormat. Siapa saja yang memberi kontribusi pada agama ini saya hormat. Tapi kalau ngeritik bukan berarti kebencian, karena tadi ada sisi yang kita harus ngomong untuk menjaga kestabilan jalannya hadis syariah. Misalnya saya dengan Pak Yusuf Mansur hormat, saya dengan siapa saja teman, dengan Ustadz Abdus Somad, dengan UAS, saya hormat. Tapi ada sisi yang kita harus ngomong karena banyak ustadz yang nggak terkenal tapi juga ikut memberi kontribusi agama ini. Makanya saya Ngikuti yang tidak terkenal ini tak hormati. Tapi semuanya kita hormati dari segi syiar memberi kontribusi. Kalau yang sedang tidak cocok ya dalam hal itu saja. في تلك الخصلة. Ingat-ingat apa? في تلك الخصلة. Tapi jangan semuanya ndak. Kita semua dididik Rasulullah سليم الصدر apa? سليم الصدر. Begitu juga saya dulu dengan siapa saja. Asal tadi semuanya itu demi niru Rasulullah صلى الله عليه وسلم سليم الصدر. Napa? سليم الصدر. فالمؤمن سليم الصدر. Kita dalam hal misalnya masyarakat seneng saya berlebihan, misalnya orang Jawa Timur, saya suka dari segi senengnya kiai. Tapi saya juga sering kritik orang Jawa Timur, meskipun yang seneng saya lah. Ojo berlebihan, karena kalau berlebihan seneng kiai terus sering sowan. Kadang anggaran gawe belanja digo sowan. Sebenarnya saya bukan ngeritik sowannya, saya anggaran belanja disalamno templek itu terus aku hukumnya itu piye? Nah, kadang ini tak takoki kan sowan aku rombongan bis tak takoki. Lho, lare-lare mboten sekolah, mboten napa-napa Gus, yang penting sowan kiai. Lah, bocah kok diajari. Lah, ngono iku rombongane kadang 3 dino, berarti borote, Bro. 3 dino. Jadi saya ngeritiknya itu dalam hal itu saja, tapi mahabbahnya kita seneng, tapi kaifiahnya kadang tidak cocok. Ini perlu ya, perlu dicatat. Jadi hanya seperti itu. Kayak kalau jenengan ini seneng ngaji ya seneng, tapi tetap sama tak kritik. Karena tadi wis gawa tiga perangkat kok gak paham. Yo aneh, wis gawa kitab, gawa pulpen, gawa rekaman. Ini kan sudah mengalahkan ulama dulu. Karena ulama dulu tidak bawa rekaman. Tapi kok ilmunya jauh, ini ada apa ya? Ya, jadi kalau suwon kita بيننا وبين المؤمنين kudu aja ana غل ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Kulo hormat sama semua tokoh-tokoh hormat. Kulo sama acara-acara besar kulo hormat. Cuma tetap kita sebagai ahlul ilm mengingatkan ada orang yang berjuang tuh nggak terkenal, ada orang yang berjuang nggak dapat apa-apa. Kita harus ngomong supaya orang ini juga diapresiasi. Tapi yang syiar ya kita hormati karena agama ini butuh syiar. Terus saya sama tokoh-tokoh DPR itu ya akrab. Ya banyak yang di saya sering ketemu saya ngaji. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok yang ngeritik. Mereka mungkin yang ngeritik kita nggak apa-apa, tapi hormat. Jadi eling-eling ya. Ini dawuh saya Imam Sa'roni. Saya nerangkan dalam konteks ilmu. Ini dawuh Imam Sa'roni. Kalau Nabi ngendikan ليس منا أي في تلك الخصلة. Bukan berarti dia menjadi murtad karena ليس. Nah, kalau makna sebenarnya kan ليس منا orang itu menjadi murtad. Orang termasuk golonganku wong sing tau bodoni. Mau sekedar pernah itu tidak termasuk golonganku. Lah, nek iku tenan maknane hakikat, sing umat Nabi sapa ya? Semuanya pernah bodoni apa sering? Sering. Kadang rezekinya ya dari, ya nyuwun sewu, koyo kebanyakan maklar, itu rezekinya dari apanya? Gak bodoni kira-kira payu gak? Misalnya kayak jujur, maklaran tanah ning Kulon Progo sing ape sing dinggo bendara apa? Apa melok melok apa kabupaten niku? Kulon Progo. "Pak, tanahnya tak tuku." "Lah, didamel nopo?" "Weh, kula damel pertanian to mriki prospek." Padahal niate iku iki ape dadi apa? Bendara. Dituku rega murah. Misalnya temen ngene, "Mugi jengben dadi bandara, Pak. Mung jengben regane larang, mumpung dereng larang kula tak tumbas, Pak." Gelem ta ora wong iku? Misale jujur ngono. Misalnya ana wong sponsor umroh. "Ayo umroh ning Rasulullah. Ben aku sugih, mergo nek ana umroh aku sugih." Gak payu umroh. Tapi nek muni ngene, "Wong kudu kangen Nabi, kangen Ka'bah. Wong kok ora kangen Nabi Ka'bah. Carane kangen yo umroh." Mandi di, sing jujur mek sing rapati jujur. Gak jawab bae kira-kira ayo. Mandi di. Mandi di. Lah, iku misale terus hadis ليس منا iku maknane apa? Hakikat. Jadi saya ulang lagi ya, jadi ojo kulino nyimpulkan karena nyimpulkan itu resiko. Karena tadi konteks apa? Konteks fikih itu jelimet apa? Konteks fikih itu tadi misalnya ada orang alim soleh ketemu perempuan cantik, bawaan tonggo takok. Ini kan sebetulnya memang termasuk istisna, dimaklumi nak ketemu faktor tonggo, faktor belajar, faktor berobat kan نظر الأجنبي إلى الأجنبية pengecualiannya kan apa? Muamalat, berobat, syahadah, ya ada beberapa lah. Tapi terus nyimpul loh, oh ternyata jagongan mbek wong ayu iku oleh. Dan justru wong alim nyaman nak jagongan mbek wong ayu di depan umum. Nak wong ra ngalim kan malah seneng nak dhewean, malah keliru, Dul. Kowe nak duwe tangga ayu, sakjane malah lumayan jagongan di depan umum, Dul, Dul. Mergo Nabi malah pantangane لا يخلون رجل بامرأة ora. Aja ning nang dalan ya, Pak, konangan wong ayu, malah sing apik sing di depan umum. Mergo ora ngarah macem. Ayo ke jagongan mbek wong ayu ning perapatan di depan umum ambek dhewean berduaan, apik ndi? Gak usah takok apik elek ndi. Musa-musa wong salah paham iki repot. Elek sing dhewean, malah apik sing umum. Mergo Nabi pantangane لا يخلون رجل بامرأة. Dong ya. Apik ndi? Elek ndi? Ya kan ya sok nak ketemu Dajjal ya bodoni ya apa? Rotine apa? Rotine entekno, terus ombene entekno, terus nak kon kafir. Grah ngono. Terus nak muni, "Lha iki rotiku kadung mbok pangan, rotine Pangeran." Bocah ora tau ngaji tauhid. Ya jadi saya ulang lagi ya, jadi kita sama semua yang memberi kontribusi pada agama ini kita hormat. Cek terkenal, cek ora terkenal. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok, kita harus ngeritik. Tapi jangan kebencian. Saya ulang lagi, jangan. Karena kalau nggak ada yang ngeritik repot. Kayak tadi, saya yang ketermaksa ngeritik wiridan. Mana ada orang soleh ngeritik wiridan? Tapi harus saya ingatkan, sebagian wong eling Pangeran itu sebenarnya eling nafsunya Dia ngajukan proposal kepada Allah. Gayanya wiridan, tapi sebenarnya ya itu tuh. Lah nek ini seneng Allah tenan dijak bakas halal haram kan suka. Mergo iku ketentuannya Allah Subhanahu. Malah kadang mending ngene, ngaji halal haram ora penting, sing penting ndonga. Mergo ndonga mukhul ibadah. Ndarani ngaji ora penting kok sarap. Ngaji kok ora penting. Jadi karena sama-sama berlebihan ini kita sebagai orang alim harus ngomong. Akhirnya kita proporsional. Ya ndonga iku sak kadare, tetep di bawah ilmu. Saya ulang lagi, di bawah ilmu. Jadi ngamane ndonga bar salat apalane akeh. Bareng takoki rukune salat sak kiai takoki. Kowe bar salat wiridamu akeh, bareng takoki rukune salat piro? Mikir, tak warai 17. Ana sing darani 14, sing ilang apa? Mikir meneh. Padahal bar salat wiridane ya dadi sing ngitung piro hin 13 iku menjadikan tumakninah 4 sebagai paket sito. Dadi rukuk maat tumaknina, sujud tumaknina. Lah yang satu ngitung tumaknina itu menjadi rukun sendiri, maka ditambah 4 menjadi 17. Ada ulama yang mengatakan 18 karena mewajibkan niatul khuruj minas sholat. Jadi sebelum assalamualaikum niat keluar dari sholat. Karena takutnya kalau nggak niat keluar dari sholat, dia apa kenalan mbek pinggire. Assalamualaikum jenengan namine sinten kan repot. Ya ada lah mereka. Lho iso wae saking ya kuwatire gawe grup. Jadi saking sering ini kenalan muni assalamualaikum niate iku kenalan. Jadi ada ulama mengatakan karena ketika takbir itu niatnya masuk sholat, maka ketika salam juga niatnya keluar dari sholat. Karena biar fair, karena ketika takbir niat masuk sholat. Karena kenapa? Yang bisa membedakan kalimat-kalimat thayyibah dengan yang lain adalah niat. Coba kita kaget sama orang. Allahu Akbar, wah. Merapi saiki metu apa gimbale. Kita kaget apa-apa ya bilang Allahu. Supaya membedakan kalimat Allahu Akbar untuk takjub, untuk kagum dengan sholat, maka Allahu Akbar diniati. Begitu juga salam ini menjadi kalimat adat untuk kenalan gawe grup. Paham ya? Nara niat khawatir niat kenalan, maka harus niat. Paham ya?